Raden. Mengko dhisik Raden, sliramu ki sapa? Sira tambuh marang aku, jenengku Puntadewa, dene bocah loro iki adikku. Iki sedulurku Bratasena klawan Permati. Kowe wujute peksi cangak ingkang bisa tata jamu. Sira iku sapa dene mambengi anggonku bakal ambyur ana madyaning sendhang iki. Jenengku peksi cangak lingga salira ingkang rumeksa sendhang iki. Anane aku ngalang-alangi anggonmu bakal ambyur ing sendhang merga aku ngeman marang kowe. Iki sendhang sing mawa wisa tan wurunga kowe bakal mati, Raden. Ya gene kowe ngeman karo patiku, jer nyatane mati kuwi hukume wajib. Ya sanadyan kabeh titah bakal mati nanging kudune golek dalan pati sing bener lan utama. Yen sira Raden ambyur ing sendhang tegese kowe nganyut tuwuh lampus diri merga aboting lakon weruh dulurmu padha mati banjur kowe ambyur ning sendhang. Kuwi pati sing nista, Raden. Yen pancen anggonku bakal ngajak pati mbelani dulurku nduk anggep pati nista, banjur pati ingkang utama ki kepiye peksi cangak lingga salira. Pati ingkang utama kuwi mati ingkang kinantenan pangibadah lan budi pekerti ingkang luhur. Ya kanthi cara mangkono patine bakal antuk kasuwargan. Banjur apa sebabe akeh-akeh menungsa yen wis mati kok pengin swarga? Ya mergo ing kasuwargan anane mung kanikmatan, kebak kamulyan. Ing swarga titah bakal dicawisi daharan ingkang mirasa, unjukan ingkang seger, sandangan ingkang becik, uga bakal diladeni widodari ingkang sulistya ing warni. Peksi cangak lingga salira yen kaya mangkono. Manut kelawan panemuku kasuwargan sing nduk dongengake iki mau dudu jatine gegayuhan ingkang sinebut mati kang utama lan sampurna. Lho. Nanging kabeh menungsa tekun ngibadah lan nandur kebecikan kuwi pamriye besok yen wis mati antuka swarga, Raden. Yen saka panemuku mati ingkang sampurna kuwi wis ora ana rasa milik lan uga pepinginan. Yen ing kasuwargan isih milik dedaharan unjukan mirasa, sandangan kang indah lan pengin diladeni widodari tegese menungsa isih kagubel dening nepsu. Mongko nepsu kuwi yen diuja ora ana mareme tegese ana swarga ora bakal antuk jatine marem. Lah banjur mungguhe Raden Puntadewa mati sing sampurna ki sing piye? Nuwun sewu. Wewatonku dawuhing pangeran ya kuwi titah iku kagungane Gusti, besok bakal bali marang Gusti. Dene kanggo srana tetunggalan karo pangeran, kabeh tumindak lan pakardine kudu nulat kelawan hambeke pangeran. Lah banjur hambeke pangeran sing endi sing kudu diconto? Weda suci kae isine pirang-pirang piwulang kautaman nanging lamun ta diringkes mung kari ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun ta diringkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas asih.
Mula yen titah kepengin bali manunggal marang pangeran kudu wani ngipatake rasa milik lan pepinginan sak banjure uripe tansah ditanduri kanthi ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae iku ingkang sinebut pati sampurna. Puntadewa ler sapada temiling hangulati puspita medhemendah kang warni mitering taman sembah pangabekti kula kunjuk iyang ya Puntadewa ndak tampa gawe bombonge rasa yektine ingkang dadi peksi cangak lingga salira iki maupun eyang ing takandha ya mung kepengin dadar njajaki sepira jerone imanmu Puntadewa. Nyatane bola-bali tedhak turune Sang Wiyasa anake Kunti mula kautamanmu wis menjila kaya mengkono. Nanging tangih lamun kula ngraosaken marem menawi dulur kula Katriwandan ndak uripake patine sak njabane garis Bratasena karo Permadi. Sungkem kula kunjuk iyang ya Bratasena kelawan Permadi ndak tampa Pandhawa sing kuat lan sing tuwajuh anggenmu ngadepi lelakon nadyan paite kaya apa ripalungguhan iki mbok menawa pangeran bakal narbuka marang kamulyanmu dene carane kowe ndak surung mangkaton ing Pancala. Pancalana sayembara perang sing digelar karo pamanmu Gandamana sapa sing bisa ngasorake kridane pamanmu ya kuwi ingkang bakal mengku Dewi Drupadi sekaring kedaton Pancala sing dinteni sing diantu-antu rina wengi karo pamanmu ya Pandhawa kowe kuwi. Karuna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanikara sagatar yen ora kleru kang dadi pamawasku anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa ingkang rawuh ana ing alun-alun negara Pancala kene. Iya, Paman. Aku ingkang sowan ora liwat bektiku katur Paman Gandamana. Iya, ndak tampa gawe bombonging rasa apa sing ndok kersakake Prabu Baladewa. Paman. Kabar wis nyebar warta wis rata lamun to panjenenganmu ngedekake sayembara perang
Dene kukupane ya kuwi Dewi Drupadi. Aku bakal golekake garwa lawan adikku Sinarayana. Syukur yen Kakang kabeh gelem manut karo pakone Baladewa. Paman Gandamana manut karo aku. Ora perlu ketanding karo ponakamu lanang Mandura tinimbang iki mung ora kajen. Wis dadi sumpah prasetyane Gandamana, aku ora bakal pilih-pilih. Yen pancen pengin malakrama kelawan ponakku Drupadi kudu iso njebol dadaku ing kene dalan patimu.